bali mamangi wafat nih wafat mamangi wabah lini wabale mamangi nyatangin ning kalayan aglar pandamun sarep Tinon dari kekunang sorang sorot hetan padang kasolan pacaring pornan kekono dasar mongso katiga himohana wengring ujung hancolo ya kumalaning pramudita sirna kang durgama sinaping kaheningan heng saksana narbuka wiraning carita sinungging pralampita ginupetaning budaya luhur mredhada tepa palupi sangya ingkang amarsudi teteping dharma mrih kautaman Suregdata Pitana Rahayu kang makarya rahayu sagung dewadi nenggih paminangka pambukaning kandha wayang purwa mila ginambar mirip
Sinuwur diwina Raden sarwa semu sinampun sanggit ukara sinenggah sinden sendonan gending kekawentan ana kang mantah kelir genelar jagat wis binabar lampun layar ginulung tandha kukuting lakon Balin comongko soreyan yen ki dalang kang kesangi gedha keprak keteking jantung tembang lelagon iku lelakone manungsa nyata bunga susah bejo cilaka wecinaku pinunce jroning carita sawiji-wiji yen gedebok minangka bumi ya ing kunajange titah Pujangkara ngayek urip ing jana loka lanang wadon gedhe cilik padhang peteng mukya apa mati gilir gumanti sahiratri datan pilih papan lan manci ya mung salokocane sarjana sujana mongko lajeng carita sapa nandur bakal ngunduh sapa utang kudu nyaur nyilih balekake sing nggawa ngolehake sing gawe kudu nganggo Budi nista hamekangkara cinadhang neraka nang satu budi suci ning ati kang ginadhang manjing swarga dongeng kuna dadi pangilon ngilokaca ing diri kang becik tinulada kang alaya kantenta yaiku sejatine nonton pagelaran wayang purwa tinggalane para wali sanga nenggewa kinocapna minangka pambukaning carita tuhu menika gumelaring pertapan ing Cakrawala padepaning kemapan wonten lengkeng kukir tinundha talundakan dasa tinanduran parigagom yang Palawija nadyan to amung parijata sukonandi dudha ngasak lan ren randha menter nanging daneng semake dasar ndongkap ing mangsa panen mila katingal kuning gumrining panyaya kencana sinangkling dobe kasiliring samirana lembak-lembak pindha ingkang jala nidhi datan kantun Palawija wis aglar ing pategalan kayata jagung puhung ledung-ledung kacang ijo royo-royo lombok terong robyong-robyong wi gembili sak kendi-kendi kambil gebyah anggedabyah kambil gading wis sumanding gedang raja sak depo-depo gedang ambon sak nggon-nggon marga-marga mahayat rumambat lengkeng prabata dasar nengga witing turing kang tinandur urut runtut kang sarwa patut sinela sekaran hamanca warna petnane wis pinantha-pantha anut pinggir mangapit-apit tempaning golonganing kembang-kembang ingkang jlembangan sami ing saben pelataran kinayoman wit klengkeng sinela pangi kedondong jero keprok sinusul salak rinengga nanas datan kantun tela gantung dene ana pancuran sendang toyone wening tinengaran kumricik anjok ing pasiraman kekucahe ngatas manjing kali dadya pasabaning menthok minti bebek meri tuwin minangka pangguyangane kebo lan sapi ing pelataran wonten balumbang kinupeng sekarep hakung akeh mina kang samya matoya dasar nedeng samya lumban turta lelewani milangoni kalamun mancenjang hanyaringi jumedhuling Hyang Arka katingal wonten ampak-ampak hangemuli padukuan dupi sineblak sorate Hyang Rawi temah lono lan samya kendang punang ampak-ampak mahayat mring akasa manding dadya hima himantaka kukila gumyak cacari wis cucuk ngoceh dadan dijir cocak rawa nora kuciwa peksi podang lan platuk bawang kumandang yayah angidongaken tembang manut jalak jingrak jingrak sigrak sumaraja ajak marang manuk penjak semanyan kan peksi bayan mrit pipit lanang orangan sinentuk ingkang lenggahing pertapaning Cakrawala lah punika ingkang peparab begawan Yudawala pandhita kang wis putus sarining budi pandhita kang putus sarining reh samangke kadekan pandhita kendali sada pun begawan Anoman Anjani putra Mayangkara ya Bayu Siwi datan kantun satra saking jangkar bumi Raden Antarja
ingkang mirwuntat menika nata muda pringgondani Prabu Anom Gatotkaca tetuga kencongaren ya Blumbang Segara ingkang mirwuntat menika Raden Antasena mangkono pangudas marandha kawijing lisan Sang Pandhita Linuwih Begawan Yudawala. Dadap didem prabawaning ratri Sasadara wis manjra kawuryan tan kujiwa manise manggep srinateng talu Siniwaka Sangyapura tasih aglar neng Cakrawala ban sembah niring hulu
para barisang mara bengrat saha naneng kang nekanang sihing maweh boko sawegung liring telahan tiana kanang memujweng mo lamun sira anggegoro kaki hamilya manungsa kang nyata ingkang becik maratabat sarta kang weruhing hukum kang ibatalan kang irangi syukur hantuk wong tapa ingkang wis amungkara tan mikir mawelian iku pantes sira kurana kaki saratane kawruhana saratane kawruhana
ana layak jagone sekesuk padha tarung ana nglatar manuke prenjak padha ngoceh ana tritisan ngomah dene mau bengi ana kupu mlebu ngomah kewan sing kaya mangkono kuwi mratandani yen to pertapanku bakal ana tamu iki kaya si Anoman kang ngadhep ana ngarsaning sun padha winantu karharjan piswanmu Mayangkara kalono ninggih penemban kalih sing rubeda lampah kula mboten langkung kula ngaturaken sumpah bekti mugi kunjuk ya Bayu Siwi tak tampa sira ngaturake sumpah bekti kelawan jeneng sun kepenak nanggon mulungguh ya Anoman iya kados mboten kirang prayogi penemban Antarja padha raharja prapta mungger Antarja kalono ninggih penemban raharja piswan kula mboten langkung kula ngaturaken sumpah bekti mugi kunjuk ya Antarja go tak tampa Gatotkaca padha raharja praptamu kalono ninggih penemban raharja piswan kula mboten langkung kula ngaturaken sumpah bekti mugi kunjuk ya Gatotkaca uga tak tampa Antasena padha slamet lakumu Antasena ya Mbah slamet lakuku Mbah basaku katura marang Simbah ya tak tampa dadi gedhe ning atiku rek ning wis rada sawetara nggo ngadhep ana ngarsaning sun mulat kang saka kuwi dene jenenge sun bakal imbal wacana kelawan jeng sira ya medhar sabda kelawan siswa-siswaku mula kepenak nanggonmu lungguh aja nganti tumpang suh tundha bima nggone jenenge sun bakal medhar sabda kelawan jeneng sira andrahing kang puspita harum kasiliring samirana mrih Sekara kadung ko ngas kandhanyo mawe raras renaning atriya Anoman kula wonten ingkang adhawuh penemban nimbali dumateng siswa paduka pun Anoman dene rasamu dadi murid meguru lawan jenenge sun apa rasamu wis madhep kalian mantep Anoman iya raosipun manaka sampun madhep kalian mantep penemban madheping tekadmu inggih mboten badhe nalingsir saking kautaman manteping rasamu inggih mboten badhe obah kabrabah saking kautaman umpamane aku mlaku kang wanci peteng dene tanggung jawabe murid kelawan guru
kula saged damel obor kinarya colok lumampah paduka sang guru. Umpamane aku kepengin nyabrang kali kang banjir, tanggung jawabe murid kelawan guru, kula saged damel uwet kinarya nguwet paduka sang guru. Umpamane aku kepengin ngrangsang kang dhuwur, tanggung jawabmu kepiye? Iya, kula saged dados ganjel ampian paduka sang guru. Syukur. Yen mangkono tegese jeneng sira madhep mantebun meguru kelawan jeneng sun mara gage Anoman. Reh ning rasamu madhep mantep kowe arep takon apa? Mumpung ngadhep ana ngersane guru. Kalunana inggih Penemban. Kula menika rinten dalu namung mrihatosaken kalian tiang-tiang ingkang sami gesang wonten pradesan. Supados tiyang-tiyang ingkang sami gesang wonten pradesan kula wau ayem tentrem bagya mulya sayuk rukun. Menika ingkang kula suwun mila kedah kados pundi Penemban tiyang-tiyang ingkang sami gesang wonten pradesan kula wau saged ayem tentrem bagya mulya. Yen kowe takon babagan wong-wong sing padha urip ana desa supaya kahanane ayem tentrem bagya mulya, kuwi kanthi dasar patang perkara Anoman. Inggih menapa kemawon? Siji, dene desa kono kudu ana ilmune wong pinter sing nuntun marang bebener. Yen piyai ulama ngendikake ing desa kono kudu ana ilmune piyai ulama. Kaping pindhone adile para pemimpin. Dene kaping telune ing desa kono ana wong sugih ning sing lomo. Lah sing angel adaan nggon lomo iki Anoman. Dene kaping pate dongane wong fakir miskin ki mandi-mandine donga. Mula Anoman aja nganti nyepelekake marang wong fakir miskin, merga wis ditulis ana kitab suci yen to mandi-mandine donga ki dongane wong fakir miskin. Kanthi dasar patang perkara iki, maton ing desamu wis komplit kahanane bakal ayem tentrem bagya mulya Anoman. Iya. Matur sembah nuwun Penemban. Nanging Penemban kula menika nate mireng ngendikanipun para pinter, para winasis, para sujana sarjananing budi. Bilih tiyang gesang menika gadah sedulur cacah sekawan menika estunipun kados pundi Penemban? Yen kowe takon wong urip yo sedulur cacah papat. Yen piyai ulama ngendikake sedulurmu amanah, amarah, supiyah, mutmainah. Nanging piyai Jawa ngendikake sedulurmu kakang kamah adi ari-ari. Ana sing ngendikake rupane abang ireng kuning putih. Lajeng ingkang putih menika watakipun, sing putih ki watake suci nanging aja do semuci-suci. Watake suci nanging aja do semuci-suci. Suci kuwi tegese resik, resik saka regeting urip, yaiku dosa lan memala. Mongko dosa iku samubarang kang ora netepi dharma. Ya dharma kuwi mun nindakake parintahe sing gawe urip. Memala ya kuwi angkara murka. Wujute samubarang mung kepengin mikolehake awake dhewe, ora gelem mikirake marang wong liya. Kuwi sing diarani wong kang tumindak angkara murka. Kalana nggih, lajeng ingkang werna abang. Sing werna abang ki hambeke sudira panggah ing dharma, tegese kendel utawa wani. Nanging aja gumendhung kumalungkung, yen wani aja wedi-wedi, nang wedi uga aja wani-wani. Waniya ing angel wedya marang gampang. Sing sapa kepengin mulya, mulyakna sesamanira. Sing sapa kepengin sugih, kulina weweh, kulina sedekah. Sing gedhe sedekah iku ora bakal mlarat, malah bakal sugih. Sing kepengin dadi pejabat nyedak omang rakyat, iki sing diarani wong kang kendel bubudene. Kalana nggih, lajeng ing werna kuning. Sedulurmu sing werna kuning kuwi watake susila anuraga. Tegese birahi marang tata krama. Ya mung sirikane aja sok milik dudu darbekmu, aja sok seneng milik kang dudu darbekmu. Pepinginanku go pirantining urip, nanging kudu empan lan angon tinon, aja mung maton kepengin mongko tanpa nambarang pitukon lan labuhan. Kuwi sing werna kuning. Lajeng sedulur kula ing werna ireng. Werna ireng ki hambeke bumi. Tegese santosa, sabar, wicaksana, lila lan legawa. Tembung santosa menika dos pundi?
Santosa mono ora kenggo ing pekewa ora mendha bebaya kuwi tegese santosa. Menawi tembung sabar tegesipun bisa meper hawa nafsu kuwi sing diarani wong kang tumindak sabar. Menawi wonten tembung wicaksana tegesipun wicaksana kono garis adil lan bebener. Mongko adil lan bebener ora pilih kasih, ora bapa, ora biyung, ora kakang, ora adi, kudu ndadekake jati diri kang jejeg kuwi sing diarani wong kang wicaksana. Lajeng ingin dipun mastani lila. Lila ki yen dialem ya aja ugungan, yen dicacat ya aja serik. Anoman kepengin dadi pejabat negara, nanging syaratnya dipilih karang rakyat. Sing seneng karo Anoman mesti ngalem, sing ora seneng mesti nacat kaya ngono kuwi wis biasa Anoman. Mergo aku tau dadi pejabat ngono. Ning atimu totonen yen dilem ya aja seneng, yen dicacat ya aja serik, ibarate kaya banyune segara. Ciduk ana kaping 1000 ora bakal lokak ning malah samsaya kebak. Kuwi sing diarani tembung lila. Menawi wonten tembung legawa tegesipun, legawa ki pasrah nomor bane sing gawe urip. Anane mung werna loro, syukur lan ikhlas. Yen Anoman lagi nandhang sengsara, ya aja nggersulatimu. Kosok baline Anoman antun nugrahane sing gawe urip, ya aja bungah rasane atimu. Kabeh ki mung sarwa sakmadya Anoman. Para dewan tam sumula hamadhangi jroning pasarean ngenani wadana remu kalingan hangrangan sang dyah manah engkung sangat yamanah kung tumungkem guling sang kakung rarepa babwe manheman ulun tadah runtuh sewu-sewu genging panwun dene wejangan paduka ing sampun paduka paringaken dhateng Anoman. Yo Anoman, Antarja, kula wonten ing dawuh penemban. Kowe arep takon apa mumpung ngadhep ana ngersane guru Antarja? Kalono nun mlinggih penemban. Kula menika rinten dalu mikiraken dumateng kahanan Nusantara menika. Sing kok pikirake apa? Ing jagat raya menika ingkang kula pikiraken kenging menapa sakmenika kathah bencana alam ing temempuh wonten jagat raya. Kadosta lindung gonjengaken bumi. Segara ngamuk wonten daratan, gunung sami jeblok. Bumi sami longsor. Lan tasih kathah dene bencana alam ing temempuh wonten ing jagat raya menika lan sak menika kathah para kawula ing sampun boten pitados kelan pimpinanipun kathah rakyat ing sami tawur dumateng bangsanipun piyambak kathah rakyat ing sami tawur dumateng petugasipun negari menika estunipun ngancik jaman menapa yen kowe takon babakan siji sing diarani kebak bencana alam kena ngapa jagat kebak bencana alam Antarja? Iya. Jawabe mung siji. Mergo jagat iki umure wis tuwa Antarja. Jagat iki umure wis tuwa. Mula sing pathong ati-ati jroning uripmu, nyaket ana ngersane sing gawe urip, manembao ana ngersane sing gawe urip. Ngedono sing dilarang karo sing gawe urip. Dene jeneng sira kudu manut kan perintah sing gawe urip mekaten penemban ya yen kowe takon jaman yen to jagat iki jaman kuwi kaperang ana cacah 5 jaman menapa kemawon siji sing diarani jaman edan wis tau krungu to kowe sing diarani jaman edan Antarja iya kula nate mireng loro sing diarani jaman kala srenggi
kaping 3 jaman owah, kaping 4 jaman kala bendu, dene kaping 5 jaman raharja ya jaman kemasan. Ingkang dipun wastani jaman edan menika titikanipun kados pundi? Tandha-tandha menawi sampun ngancik jaman edan. Tandha-tandha yen ngancik jaman edan, jare yen ora ngedan ora keduman bareng melu ngedan malah dora tahan. Gelemangan darbe ing liyan kursi-kursi do dienggo rebutan bondo negara dienggo rayaan. Orang metu nek janisi ana papan sing mbutake ragat kanggo rakyat, hukum negara padha dienggo dagangan mula sing dadi wong cilik bingung nggone golek pengadilan merga perkarane ora rampung yen ora ana duit sekian. Dene wong cilik kuwi anake wong cilik akeh sing padha pinter ning kewan nggone golek sekolahan, beda karo anake wong gedhe. Wis dikon sekolah dicekeli sedan malah do kelayapan ora tau teko sekolahan malah do golek baulan. Yen durus bapakne jebul kena garukan sing tuwa ya ngono. Saka ngomah diandan menitit jare arep ngurus gawean jebul menggo ndalan merga wis kencan arep demenan. Iki godane setan, Antarja setan kuwi pinter nggodha ngalor ngidul, ngulon ngetan kuwi golek korban, kuwi setan. Kuwi tandha-tandha ngancik jaman edan. Menawi tandha-tandha ngancik jaman kala srenggi tandhanipun. Ngancik jaman kala srenggi hukum negara ki ora mandi. Hukum agama padha ora wedi, sing wong luput dipundi-pundi, wong bener padha dikrangkengi, sing korupsi malah do diaji-aji, sing tumindak jujur malah padha disingkiri. Iki tandha-tandha ngancik jaman kala srenggi. Yen omongan sing dienggo dasar kitab suci, nanging sejatine ora tau diji malah kertu londo dijejeri saben bengi. Tandha-tandha ngancik jaman kala srenggi, menawi tandha-tandha ngancik jaman owah. Tandha-tandha ngancik jaman owah den arani kala bubrak, lakune si wewe gidrak, sasmita jaman jahiliyah ya wis nganti bali marang jaman jahiliyah. Apa to buktine? Akeh wong sungkan ibadah, umrembyah kakehan cacah, senengane do njarah raya, makarya do wegah, ning karepe entuk opah, lumuh ngalah dadi wong serakah, amal jariyah wis do wegah, obah pola kudu mamah, ora mesake wong lagi susah. Kuwi tandha-tandha ngancik jaman owah. Menawi tandha-tandha ngancik jaman kala bendu, tandhane ngancik jaman kala bendu, akeh sing padha depat padu yen delingke mal nesu. Rumangsane ora saru nanging sejatine ora mutu. Dene wong pinter mado keblinger, wong bener malah do keseser. Wong salah mado bungah-bungah, wong ala do disubya-subya, omah suci do dibruki, wong becik do dicuthik-cuthik, langgar dienggo digar, ana masjid dianggit-anggit, ana gereja lan pura jarene dienggo apa? Ana papan panembah dijejamah dienggo sak wiyah-wiyah. Dadi polahe wong golek pangan iki kaya gabah dene teri. Sing edan malah bisa dandan-dandan nanging sing bengkong malah omahe do magrong-magrong. Bebasan ing ngarsa ngumbar swara, ing madya numpuk bondo, tutwuri padha ngrogoti. Sing maling golek cangkir lan piring, sing util tambah besil nanging sing nyopet umure malah awet. Wong bagus isane mung do kementhus, ora entong ora irus, nyatane do ora pecus to rakus, mula patrape do kaya wedhus, senengane do ngembus-ngembus. Kosok bane wong ayu dadi ora mutu, yen bengi malah do metu. Lambene digincu genit rada kemayu ning ngisore lampu, pamrih supaya bisa payu, ora payu nganti mambu tubruk ngasu. Kuwi tandha-tandha ngancik jaman kala bendu. Lajeng tandha-tandha ngancik jaman raharja, inggih jaman kemasan. Iki sing dinteni wong sak jagat. Jaman kemasan ya jaman raharja iki. Tandhanipun kados pundi? Tandhane tata krama isih wutuh, tata susila isih murni. Kabeh menungsa urip iki isih ngestokke marang sabdaning Gusti kanthi temen-temen.
Mulane ing jaman kemasan mau, ya jaman Raharja mau, uripe menungsa ki kalih saka hambek culika, adoh saka rasa jael metake lan dawen opet. Anane mung ayem, tentrem, bagya, mulya, rukun. Iki sing diarani jaman Raharja. Kaya uripe kawula Nusantara iki, Antarja, uripe kawula Nusantara. Nadyan beda suku lan beda agama. Parandene tekate dadi sajuga bareng nyangkul ngayahi negara. Kang pamrihe wangunan bisa warata sak negara. Sabab wis ngancik taun 2015. Lumadine enggal rampung para kawula kang nandhang welas jerit tangising kawula kang padha ramboga satemah padha ndonga muga enggal luwar saka nandhang rekoso. Ya jaman Raharja iki sing diinteni para kawula. Ning ngerti ya Antarja jaman-jaman iki mangu bakal gilir gumanti utawa nyakra manggilingan. Yen jagate ngancik jaman Raharja mengko bakal ngancik jaman edan, mubeng. Mengko ngancik meneh jaman owah, ngancik jaman Raharja, mubeng meneh ngancik jaman edan. Ya mung uripmu ning donya iki ngancik jaman apa Antarja? Mula Antarja ayo padha ndedonga bebarengan, padha ndedonga bebarengan. Muga negarane dhewe enggal ngancik jaman Raharja nganti temeka desa Bakaran Wetan. Padha kulangen ing kalbu ing sasmita hamrih lantit aja pijar mangan nentra kaprawirana den kaesti pesunan sariranira cegadhah lawan kuling. Waduh penemban. Sampun cetha malela wejangan Paduka ingkang Paduka paringaken dhateng murid-murid Paduka kepareng matur malih penemban. Kowe arep matur apa Anoman? Reh ning urip kula wonten donya menika sampun dangu sanget. Menawi ngantos kedangun anggen kula urip wonten donya menika tartamtu kathah dosa-dosa ing badhe kula tindakaken. Menawi ngantos kathah dosa-dosa ing badhe kula tindakaken tartamtu benjang pecah kula badhe nyemplung neraka yumani. Oh penemban. Kula ajrih penemban. Mila kula wedha menika nyuwun pecah penemban kula sampun bosen urip wonten donya menika penemban. Anoman. Kula wonten dawuh. Kaya uripmu ora gelem syukur ngersane sing gawe urip, Ing ngatasé uripmu kuwi diparing umur dawa kena ngapa kowe njaluk mati? Apa kok pikir kanthi genep Anoman? Yen to mati kuwi kampirang ana cacah telu, kowe arep milih mati sing ndi? Mati menapa kemawon lan contonipun kados pundi? Siji sing diarani mati nista. Loro mati madya, kaping telune mati utama. Yen piyai ulama ngendikake mati sahid. Contonipun mati nista. Mati nista ki tegese mati sing durung teka titi wancine. Wani ndisi ngersane sing gawe urip. Contone wong lampus diri utawa bunuh diri. Kuwi jenenge matine mati nista. Mati madya. Mati madya ki tegese mati wis teka garis, wis dikersake karo sing gawe urip. Kuwi jenenge mati madya. Mati utama utawi mati sahid, mati sing mbelani bebener. Mati sing mbelani negarane kaya pahlawan-pahlawanmu kuwi. Mati sing mbelani agamane kuwi jenenge mati utama utawa mati sahid. Mongko Anoman durung teka titi wancimu kok bakal njaluk mati. Tak duduhke sisan. Yen to matimu besok ngenteni turun Janaka kaping 7 ya sing diarani waringe Janaka. Waduh penemban.
Suram tiwangkara kingken lir manguswa kang lanyon Denya ilang kang memanise wadananira layung kumel kucemrah nyo mertani penemban kula aturin jabel sabda apa duka menika penemban. Anoman wonten dawuh. Sabdaning pendhita ki ora ana dibolan baleni. Ngomong sepisan kudu dadi. Ya wis kaya mangkono kuwi jroning uripmu. Garising uripmu kaya mangkono, mula kowe kudu narima ing pandum. Garismu karo garisku wis beda. Waduh penemban. Lah kok jebul pejah kula menika benjang ngentosi turun Janaka kaping 7 ingkang dipun wastani warenge Janaka pinten taun malih penemban benjang wonten lampan menapa pejah kula menika penemban besok matimu ana lelakon Anoman swarga utawa Anoman banjut mbok inggih dipun cuplikaken sekedhik kemawon lampan Anoman swarga menika penemban ya sok ditanggap mrene meneh tak lakokne Anoman. Ya wis kaya mangkono kuwi jroning uripmu. Mula kowe kudu narima ing pandum. Sak ora-orane Anoman kuwi mau uga dadi senopati negara, uga dadi satriyane negara. Rikala Anoman swita ana ngarsane Prabu Rama Wijaya saka negara Pancawati bisa bedah negara Ngalengka-Draja Prabu Dasamuka sakwadya balane. Anoman uga dadi satriya negara. Nadan wujudmu kewan ning atimu satriya. Wujudmu munyuk ning atimu satriya. Saiki tak malik, wujude iki menungsa, ning atine malah kaya kewan. Anoman, wonten dawuh, kowe njaluk mati ora tak turuti kok nangis. Kowe uga dadi pejabat negara, aja gampang nangis. Yen nyata-nyata ke pejabat sing ampuh nangiso, yen rakyatmu ora bisa mentas saka kemiskinan ki do nangiso. Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal wanodaya ora ageng wong kelong rusak awara kesma kang iga-iga kaeksi kang iga-iga kaeksi waduh penemban tetela gesang kula menika tasih kathah jejiban kedah kula sangkul. Kowe ngrumangsani jroning uripmu isih akeh jejiban kang kok sangkul. Iye. Yen kowe sing ngrumangsani jroning uripmu isih akeh jejiban kang kok sangkul mara gage. Pendhapa ngarepane kebuak wong kae. Larepno siji mbaka siji karepe wong-wong kae apa? Kae mesti bakal nyuwun tulung lawan aku. Iye, menika pareng padha kemekaten kula ngestakaken dawuh paduka penemban. Nang samar pamoring soma sinokmaya winah kowe ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukan ning warana nalir saking pelayan
Saka pecating supena sumu-suping rasa jati ana bocah ayu. Kowe ndak duwe karep apa lan kowe saka kendi, Nduk? Inggih penemban menawi paduka ndang dhateng kula. Kula menika saking Bakaran Kilen. Wo. Saka Bakaran Kulon. Inggih. Terus teko kene arep ngopo? Kula menika nembe peteng manah kula penemban. Petenge ngatimu, bojo kula menika kisah gangsal taun dereng wangsul. Terus karepmu kepiye? Mbok inggih dipun puter giling to penemban. Saged wangsul malih kalih keluarga. Wo ngono. Ya. Enek fotone? Wonten. Kaya ngapa? Lho, rupane kaya yoga sing bonang, ora ta? Brebet kuwi. Sanes niku ning mung radi brebet. Wo ya. Terus karepmu kowe supaya diasi karo keluargamu. Inggih penemban. Sadurunge kowe tak paringi donga, dene agamamu apa? Kula menika Islam. Islam ki tulisane ISLAM. Isa subuh, luhur, asar, maghrib. Wis nindak kelima waktu kuwi sampun penemban. ISLAM ingin selamat laksanakan ajaran Muhammad. Inggih penemban ngestokaken dawuh. Gandeng agamamu Islam, kowe buka surat Yusuf ayat 4. Unine itkola Yusufu li abihi ya batini ra'aitu akada ngasara wa samsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Saben-saben kowe ndikir kaya mangkono ki surat pengasihan diasi karo keluargamu. Mekaten penemban. Yo. Lajeng kula menika menawi badhe nyuwun rejeki kados pundi donga kula kali Gusti Kang Akarya jagat. Gandeng agamamu Islam kuwi arep nyuwun rejeki karo sing gawe urip kowe dikira ya rojaku. Kuwi nggon Asmaul Husna 99 nama-nama Tuhan. Ya Allahul ladzi la ilaha illa anta ya Rahmanu ya Rahimu ya Maliku ya Kudusu ya Salamu ya Mukminu ya Muhaiminu ya Ayyu ya Jabaru ya Mutakabiru ya Saburu ngono wae. Kuwi cacahe 99. Waton kowe dikir kaya mangkono mantep rasamu apa sediamu bakal lakon. Inggih penemban ngestokaken dawuh. Nek Jawa gandeng kowe uripmu ana pulo Jawa, lairmu ning pulo Jawa, inggih. Kowe bangsa Jawa, inggih penemban. Kowe suku Jawa, inggih. Lairmu dina apa? Kula menika Jemuah Legi. Saben malam Jumat Legi kowe turu ning ngarep lamang ning ora kena nganggo sandangan apa wae kowe ya sanggup.
Pripun penemban kok kados kirang cetha? Kowe turu ning ngarep lawangne ora kena nganggo sandangan apa wae. Awir-awir ngoten mboten kenging ora kena. Aduh, ketok blundus nika. Ya wis ora apa-apa. Ya wis kaya mangkono kuwi tindakno. Lan kowe dikira ana ngersane sing gawe apa sediamu bakal lakon gage ndang tindakno nduk. Inggih kula nyuwun pamit penemban. Yo, tak pengestoni bisa lakon sediamu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe saka ngendi, Pak? Kula saking Tebeh niki. Lah ya saka ngendi? Saking kutha Purwodadi. Lah kok adoh men. Nggih. Purwodadi ning ngendi? Gunung Butak. Masyaallah. Lah kowe teko kene arep ngopo? Nyuwun pelarisan. Lho, kowe kuwi dagang apa? Dagang tiang. Masyaallah. Astagfirullahaladzim. Dadi kowe kuwi dagang wong. Nggih. Lah jenengmu sapa? Nami kula pun Wiro Kasidi. Iya. Lha iki kahanane piye? Kahanane sepi nyenyet ngaten penemban. Kahanane sepi. Nggih, mila kula nyuwun pelarisan penemban supados saged laris. Sing kula jagake anak buah kula niku anak buah kula cacahe 8 ayu-ayu ngeten. Oh, anak buah kula niku 8 cacahe ayu-ayu pun niku kahanane niku sepi nyenyet ngeten. Monggo sing kula jagake anak buah kula niku, nek anak buah kula do payu tak kula iso mangan, lah anak buah kula mboten payu kula ajeng mangan napa? Enek mbok-mbokane enten setunggal mboke gandhen niku. Iya. Terus karepmu ngono? Nggih, kula niku gadah anak setunggal, anak kula asli setunggal. Menika sekolah nggih dereng saged bayar mumet melih kula. Mila penemban kados pundi? Mongko kula niku pun nate mireng ngendikanipun piyai luhur-luhur nek ingkang ngendikan niku jare sekolah niku murah ning kok nek nyatane kok nggih tesih larang. Pripun niki? Kula niku wong cilik ajeng usul kalih sinten? Kula niku wong cilik mangane wis sethithik, bagane ya mung sithik, lungguhe dingklik yen negarane geger mati dhisik. Wong cilik niki. Nggo ngono nggih. Ya wis nek ngono tanganmu kiwa kuwi tungno. Tak cekele engko ana gegambaran apa nang ngarepanmu, aja kaget ya, Pak. Oke. Kagyat risang kabeh rangu. Rinangkul ginempit-kempit. Sangreknaning pamana yogi tukang malang ati wong yogi tukang ngenesing tias yogi tukang kudu kering yogi tukang kudu kering Bocap sarta mangkono. Tangan kering dipun cepeng kan Pandhita Begawan Yudhawala. Wonten gegambaran wonten sak ngajenge Bapak Wiro Kasidi. Cetha gegambaran manila wonten sak ngajenge weruh isen-isen neraka lan Bapak Wiro Kasidi wonten papan neraka yumani geblak sanalika. Waduh, tobat.
penemban tangan kiwa kula mang cekel niki wonten gegambaran cetha enten ngarep kula. Lho, kegambaran apa? Kula wau weruh isen-isene neraka kula ajrih penemban. Kula ajrih saestu penemban kula tobat saestu. Lho, kowe mau weruh isen-isen neraka? Nggih, kula genten ngriku. Lah kepripun urip kula niki? Urip kaya ngene ning kene wis rekoso ning kono sok ya rekoso meneh lek kepripun niki. Oh, dadi kowe mau weruh isen-isen neraka. Lah sing kok weruhi sing kepiye? Aku kepengin ngerti, Pak. Nggih, kula wau wonten ngriku semrep isen-isen neraka lah kok jebul neraka ni sing kathake isen-isene wong wedok niku pripun? Apa ngono? Nggih niku. Lah sing mbok weruhi sing kepiye? Kula wau semrep wong wedok niku disen-isen kali cah cilik-cilik pirang-pirang. Niku mbiyen uripe enten donya pripun niku wong wedok kok disen-isen kali cah cilik-cilik pirang-pirang niku. Biyen uripe ning donya kuwi duwe anak ning ora genah bojone. Wah, ning ngono kaya tanggaku kae ya. Kae iki ya duwe anak ning bojone iki ora genah jare yoga kok ora genah. Tanggamu Nggih. Ning kula madhep ngalir niku semrep wong wedok mu mangap ora bisa mingkem niku pripun niku? biyen uripe ning donya wong wedok mangap ora bisa mingkem kuwi biyen dadi sinden. Wah, lah ning ngono wong-wong kuwi kancaku ki sampe ning kono mangap kabeh ta. Mula wau nolengetan semrep wong lanang pirang-pirang nyekeli mawa nutuki mawa. Niku mbiyen uripe pripun? Wong lanang pirang-pirang nyekeli mawa nutuki mawa kuwi biyen uripe dadi yoga. Wah, nono yoga karo sinden do nyemplung neraka. Lah. Kula madhep ngidul niku semrep wong lanang siji nyedir ngoten lambine abang niku dirubung widodari cacahe 72. Biyen urip enten donya pripun wong kok kepenake kaya ngeten lah penemban kula pengen kaya ngoten niku. Wong ijen dirubung widodari cacah 72 kuwi. Nggih. Kuwi biyen uripe dadi dalang. Lah. Ning ngono dalang tengkleng sampeyan yo ning kono. Lah seneng aku tobat. Aduh penemban pun kula tobat mboten ajeng urip enten Gunung Butak Purwodadi melih pun. Wah, omah kula sing enten mriku ajeng kula dol saestu niku pun. Anak buah kula 8 ajeng kula lek teng desa-desane mriku pun mboten ajeng urip enten mriku. Tenan kuwi. Nggih, napa Gusti Allah tesih paring pangapura kali kula penemban wong sing kebak dosa ngeten iki. Maton kowe tobat tenan, Gusti Allah ki isih paring pangapura, Pak. Oh, ngaten penemban. Tobat tenan? Nggih, tobat saestu penemban. Ning ngene iki lho urip kula anak kula dereng saged mbayar niki pripun niki? Lah mbayare pira? Gang 100. Gang 100 ku nek wong sugih gampil, nek wong ora duwe kados kula niki ndayek arep modar wae entuk 500. Dinggo mbayar sekolah. Nggih. Ya, nek mung 500 nyo iki tampani iki. Tampani. Aduh matur sembah nuwun lah sampeyan niku piyayi kek lumane kaya ngoten lah. Kula dongak-dongake dados lurah terus nggih sampeyan. Iya. Mandi sing dadi unimu. Nggih, blangkon niku saurane blangkon sampeyan niku dadi lurah terus. Iya. Mandi sing dadi unimu mergo wong sing lagi nandhang rekoso ki mandi unine. Oh nggih. Penemban. Piye? Kula dos pundi penemban? Nek kowe wis tobat tenan, wis ora bakal kok baleni uripmu. Kowe tak sebdake dadi wong sugih, Pak. Nggih. Sak pungkurmu saka kene, kowe taun iki 2015 lagi nandhang rekoso. Nanging ngancik taun 2016 sing arep teko sak teruse, kowe bakal sugih mulya. Ning mung welingku karo kowe. Yen kowe sugih tenan, yen ana wong rekoso kaya kowe ora kok tulungi, dadi mlarat meneh kowe, Pak. Oh nggih, kowe eling-eling penemban.
Prakuta, kula wonten dawuh lho. Budhaku saka negara Mandura. Budhaku saka negara Mandura, sedyaku bakal meguru kan pandhita peparepik kan Yudawala. Ndi sing jeneng Yudawala Prakuta? Mestinipun ngajeng piyambak niki. Sing wingking menika Raden Antasena kan Raden Anoman kula mboten pangkring lah ngajeng piyambak mestinipun gawan Yudawala niki. Ning nek tak tamat-tamate genah iki Petruk iki. Lah kok saged samangan irunge mripate lambene bodine sing dipangkli apa iki genah Petruk ya mung bedane sirahe diubet-ubet anduk bocah iki. Nek ngatasé Petruk wani madeg dadi pendhita, Petruk wani madeg dadi kiai, mongko uripe Petruk iki klambrangan ora cetha Prakuta. Apa ya kelakon Baladewa kon meguru Petruk? Ora bakal kewirangan aku. Aku radu gong Binathara kon meguru Petruk coba pikirin Prakuta. Tak rasak-rasake rasaku ragu-ragu lan semang-semang aku meguru pendhita iki. Sabar. Pancen aku dadi wong tuwa ki tamuku pirang-pirang. Mau ana wong ayu goleki bojone, enek wong tuwek wis arep blusuk ngeronge dadi grema. Tak tobatke, iki ana pejabate negara ning kok ora duwe tata krama. Ya wis ora apa-apa pancen sabar, wong sabar ki diasi karo sing gawe urip. Innallaha masabirin. Ya wis ora dadi ngopo. Anoman wonten dawuh. Dayo sing lagi teka iki jagong ana. Aku mau jagongi wong kaya ngene iki. Teko bengak-bengok ora nggo apa-apa. Maido arep sing ndomah. Prakuta, pripun? Baladewa disepelekke. Lho disepelekke pripun? Nyatane tinggal lunga. Lah lajeng aku ora kajen ana kene. Ayo bali manegara Mandura. Tak wurungake ora bakal meguru aku. Anoman, wonten dawuh. Nanti Baladewa mau ngendikanipun wangsul dumateng negari Mandura. Baladewa, eling-eling ratu sing ora duwe tata krama kaya kowe. Teka murah kula nuwun balimu ora pamit karo sing domah. Ya, tata susiramu kok tinggal. Tak sedake bingung ora ro dalan kowe. Prakuta, pripun? Dalane iki ndi? Kula nggih bingung kok. Lho bingung piye? Ora kok tengeri? Jane mung kok tengeri lho. King Kutha Pati mengke enten kretek mbelok ngiwa ngoten. Lah terus kok teko kene bablas terus. Wah niki nek dibablaske terus dugi ngrembang niki. Pripun niki? Iki piye kok iso teko kene? Prakuta, pripun? Nolya. Wah dibingungke niki genah niki. Wah edan. Lah cetha sampeyan dibingungke niki. Sampeyan ampuh wonten negari Mandura. Lah enten mriki ketanggor karo Kyai ampuh. Wah pun sampeyan mboten enten apa-apane. Mula sok sampeyan ampun ngilani dadane sanes. Aja sok ngilani dadane sanes, aja sok ngepal marang sepadane urip. Bentuke mboten bentuke nggih kaya ngoten ning nyatane sektine mboten umum. Lah iya Prakuta iki dibingungke ha nggih. Lah terus apike piye sampeyan mameguru kan pendhita niki mawon. Ngono Prakuta. Nggih. Prabu Baladewa. Piye? Rawuhmu ana papan dunungku pertapan Cakrawala ki mung duwe karep apa? Sedyaku bakal meguru kan Began Yudawala. Merga negaraku lagi ketaman pageblok mayangkara larang sandang sarta larang pangan. Karena sawetara ana udan. Tanduran-tanduran ora bisa thukul.
Mulai kang saka kuwi banjur pageblok mayangkara temempo marang negara Mandura, aku entuk wangsiting Gusti kang akara jagat yen to Baladewa kene meguru Yudawala. Ning kono bakal entuk pituduh kalian pendhita sing ana Cakrawala iki. Lah sing jeneng Yudawala ki sing ndi? Yudawala ki ya aku iki. Lho, kowe iki dudu Petruk. Kene iki ora eneng Petruk, enenge Yudawala. Ampun Maido, nek sampeyan mengke Maido disedake gudiken sampeyan. Sampeyan iki senengane mung Maido mawon. Lah terus piye Prakuta pun mang meguruan pendhita niki? Apa isih ditampa aku meguru kan bekan Yudawala? Waton kowe madhep mantep rasamu, jroning dina iki aku ora mbedak-bedakake kuwi wong derajat pangkat kuwi wong bedar-bedaraan loro saudon telu saurupan. Menawa kowe isih kepengin ya ku mau meguru kan Yudawala, mesti bakal tak tampa. Prabu Baladewa jroning dina iki dadi murid Yudawala. Dadi aku kok tampa dadi murid ya. Matur sembah nuwun yen to aku ditampa dadi muride Yudawala, uga dadi santrine Yudawala. Ya. Ning kurang tata kramamu. Lho kurang piye? Murid ngadep guru, gurune malangkrik kena apa muride malangkrik? Ayo tata krama dienggo. Tata susila kuwi duwe awake dhewe kok ora dienggo. Murid kok petentang-petenteng ngono piye? Tangane mburike diduke. Nah, nastane ingkang wingking niki diandhapke. Lah, ngoten. Sampeyan lenggah ngandhap mriki murid kok petentang-petenteng. Lah, ngoten. Ngoten niki namine uda negara, ngoten. Kesopanan utawi tata susila. Lah sampeyan ora dididik tata krama. Wah, pun. Angel men to Prakuta. Angel niku didikan apik sampeyan niku. Ya wis, aku gelem nampa. Apa dawe guruku? Ya isih kurang tata kramamu. Lho, kurang piye? Murid karo guru kudu basa. Pun mang basa nek mboten basa sampeyan mungkin disebdake mlembung weteng sampeyan. Mang basa mawon. Ngono Prakuta. Nggih. Inggih, pedha menika kula kedah manut kan perintah guru kula. Nah. Yen kowe manut karo perintah gurumu mara gageh kowe do ning mburi kene bakal ana tamu agung. Saka panduluku cetha malela sing rawuh ki Prabu Duryudana. Ya, jenenge Sunata Ngastina Prabu Duryudana. Sing mburi ki Pendhita Durna. Ya, kene. Aku Pandhita Durna. Saka lima. Aku Patih Sengguni mestine kowe wis ngerti. Ya, aku wis ngerti karo kowe nek kowe Patih Sengguni. Wong ki ngendi nggon ki anggere Sengkuni kok mesti bubrah. Nggon kumpulan apa wae nek Sengkunine mesti bubrah. Nggon kantor-kantor nek Sengkunine mesti bubrah. Aja nggon kantor-kantor, nggon ngingu iwak lho nek Sengkunine bubrah. Nggon yoga lho nek Sengkunine bubar. Nah, panjenengan kuwi wong elek tenan. Wis kondang nek kuwi wong elek. Prabu Duryudana, ana wigati apa? Rawuhmu ana papan dunungku Cakrawala kene duwe karep apa Prabu Duryudana? Aku bakal nundung kapegan Yudawala sing mapan ana Cakrawala kene. Lho, aku bakal kok tundung? Ya. Salah luputku apa? Rumangsaku uripku ana Cakrawala kene ora ngganggu peperintahan negara Ngastina. Lah aku kok tundunge nganggo dasar apa Duryudana? Sumurpa.
dene kawulaku negara Ngastina muda-mudi akeh sing dadi santrimu, akeh sing dadi muridmu. Satemah bali saka Cakrawala bali manegara Ngastina wis ora percaya karo peperintahane Prabu Duryudana. Malah padha ngelek-elek kan Prabu Duryudana. Wis ora percaya karo pimpinane Prabu Duryudana. Malah do gawe tulisan dipenteng ana tengah dalan. Duryudana medhun, Duryudana medhun. Kaya ngene kena kawruhmu, ora digo minggat rampunge nyawamu. Prabu Duryudana apa? Dene Prabu Duryudana ora dipercayakan kawulane aja nyalahke sapa-sapa ning nyalahno awakmu dhewe Prabu Duryudana. Nganggo dasar para mangsaku aku wis bisa mulyakake para kawulaku. Ya, anak Prabu Duryudana iki wis bisa mulyakake marang kawula negara Ngastina. Lah kok jebul kowe wani-wani? Wani-wani bantakan sinu Prabu Duryudana. Arek nginani dadane Dana apa piye? Oh, lole sate gule enak rasane, sinden ayu enak rasane, ngono. Wes meneng ora rasa usul. Kosik Prabu Duryudana. Prabu Duryudana dadi ratu negara Ngastina. Ya. Sing dadekke sapa? Sing dadekke kawula negara Ngastina mergo padha nyoblos gambare Duryudana. Prabu Duryudana dadi ratu negara Ngastina rumangsaku ora bisa ngayomi marang kawulamu. Nganggo dasar apa? Duryudana dadi ratu. Dene Pakmu cilik Sengkuni kok angkat dadi patih. Apa renek wong liyane apa piye? Sengkuni Pakmu cilik dhewe kok dadekke patih. Adimu Kartomarma kok dadekke sekretaris negara. Adimu Durmagati kok dadekke kepala dinas bidang pertanian. Godak mikir apa Durmagati kae? Aja dumeh kowe lagi kuwasa Duryudana. Jagat iku ora ana sing langgeng, aja dupeh kowe lagi kuwasa, aja dumeh lagi kuwasa. Kuwasamu kan Kinaryagada. Nganti kawulamu negara Ngastina wong wedok-wedok kok usung mang negara manca. Ning kono kok dadekke batur. Satemah diperkosa, dipateni tanggung jawabe sapa Duryudana. Yen kaya ngene iki kok terus-terusake Prabu Duryudana, mula kawulamu ora percaya pimrane Prabu Duryudana aja nyalahke sapa-sapa. Kawulamu ora wani ngadilen Prabu Duryudana mergo kekuwatane Duryudana sak petrone jagat. Nanging hukum karma sing bakal ngadili. Jroning dina iki Duryudana lumpuh ora bisa mlaku. Waduh penemban lumpuh ora iso mlaku. Junjung! Syukur. Dadi gotongan ora we. Wani karo mbahku kok. Iki wong sekti Mandraguna. Apa ora ngerti nek mbahku kok bakaran etan, ya. Wang kepe wani ulap-ulapan we. Dadi gotongan ora sedyake lumpuh we. Mbah, apa? Aku dadi muridmu mboten sedyake supaya duwe bojo sinden loro piye to, Mbah? Piye karepmu? Lah yo ndang cepet sedakno supaya duwe bojo sinden piye ngono lho. Ya tak turuti. Mathuk, tak turuti ning kowe ndoloro gudhek sak jek urip piye. Wah, elek men ya. Lah wis kaya mangkono kodratmu, Siji pati, loro jodho, telu bejo, papat pangkat, lima donya iki menungsa ora ana sing ngerti. Kabeh kono astane sing gawe urip Antasena. Piye? Lan kowe Anoman, kula wonten dawuh. Kowe kudu njaga katentremane Cakrawala lan desa kiwa tengening kene nganti temeka desa Bakaran Wetan. Kudu kok jaga katentremane muga desa Bakaran Wetan tansah pinaringan kamulyan.